Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa bi asraril fitarani amin. Ingkang kula hormati panjenenganipun Habib Thoriq Pasaiban selaku pimpinan jamaah, sedaya rencang-rencang ingkang tansah dipun hormati Allah Ta'ala. Alhamdulillah dalu punika sakbadene kita rehat santawis dangu mboten rehat sejenak niki. Nggih wonten dalu punika kita saged nerasaken malih punapa ingkang dados wadhifah utawi kegiatan kita sedaya. Nah niki termasuk wangsul kula aturaken termasuk satu hal yang patut kita syukuri dan harus kita syukuri. Yang pundi ngantos wekdal sak menika kita tasih dikersakaken dening Allah Taala purun thalabul ilmi, purun golek ilmu ingkang makayutan kalian agami utawi ilmu-ilmu agama. Iki kedah kita syukuri dan kita berbahagia tasih ditakdirke purun ngaji. Wangsul kula aturaken tinggen masalah fadilahipun ngaji termasuk Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan fihi yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing sinten tiyane teng niku dibasakake salaka tariqan ngambah dalan iku sing sapa wonge gelem melu-melu kegiatan yaltamisu fihi ilman, sing pundi kegiatan ing mriku bicara utawa bahas babagan ilmu agama. Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wong niku besok bakal digampangke dalam menuju swarga. Amin. Niku termasuk keutamaan ngaji di antaranya. Bahkan nak ngen kifatul atqiya teng mriku tasih dipun tambahi. Napa dalam keterangan masalah gampang ke dalan menuju swarga teng mriku keterangane ngaten. Maksude wong niku nalika purun ngaos tiyang niki dalah diparingi cara amaliyah ibadah digawe gampang. Cara ibadah ora wegah. Amal-amal napa ora wegah niku barokah golek ilmu. Teng niku tasih ditambahi wa illam yahsul al maksud linahwi baladah. Meskipun nalika piyambake ngaji niku ora mudeng. Linahwi baladah niku krana sepadane dedel. Tenggon dawuh tenggon kifatul atqiya ngoten. Lah niki hebate ngaji niku awake dhewe sing penting budal tok. Niku wis entuk fadilah sing didhawuhi Kanjeng Nabi niku. Meskipun tempo diteruske kok seumpama hasil apa sing dimaksud, maksudnya nggih cara ngaji niku ya mudeng karo apa sing dibahas, paham kalian apa sing diterangke. Niku satu keuntungan tersendiri. Tapi pokok poinnya mboten teng mriku. Sing penting gelem budal ngaji. Istilah budal ngaji niku wong Kanjeng Nabi saleh ndawaken salaka tariqan fihi yaltamisu. Ngambah dalan niku berarti nggih mbot misale ngaji niku mboten tidak harus murni ngaji 100% mboten. Nggih kados ngeten iki. Diawali dengan kegiatan bacaan rutin. Ning sakbate niku wonten ngaji niku Kanjeng Nabi ndhawuhke ngoten niku. Besok awake dhewe bakal digampangke dalan menuju swarga. Maksude pripun? Karo pangeran dilah dikersake cara ibadah ya
rasane enteng ora wegah. Wa ilam yasul maksud linahwi baladah masih yo nalika awake dhewe ngaji mboten mudeng. Padahal nek awake dhewe pas ngaji ngeten iki mudeng. Gur kaca engko bar ngaji sing buakan. Nah tapi wong samunten niku satu hal yang patut kita syukuri. Turun mlebu nggih sampun didhawuhke. Nalika awal mayuridillahu khairan yufaqihu fiddin. Allah taala nek ngersake kawula dadi wong apik niku tiyang niku diparingi rezeki dalam bentuk ngerti babagan ilmu agama. Lah niki muga-muga mawon kita sampai sareng-sareng dherekaken Habib Lorik. Sareng-sareng saleh ngaos sinau ilmu agama niki saged dadosaken kita termasuk orang pilihan di hadapan Allah Ta'ala. Amin. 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 Sholawat salam taala beritan sahabat rahmat tembang Samsun yang Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita untuk menggah syafaatipun minjang wonten yaumil kiamat. Niki mergo saking suwene prei nggih. Ngantos dugi pundi kula rada ali. Cuman perlu kan mawon. Meskipun seumpami riyen pun nate kula aturke nggih mboten wonten salah seumpama dalu niki kula wangsuli. Dengan masalah salat, tapi kula tasik kemutan tasik dikit babagan salat. Dereng rampung istilah salat. Ingkang perlu kita ngertosi, yang harus kita ketahui dengan masalah salat niku termasuk syarat rukunipun. Teng awal niku pun kula aturaken salat itu termasuk satu ibadah wajib sing diperintah dening Allah Ta'ala lewat Kanjeng Nabi. Lan termasuk tolak ukur apik mbetene menungso niku dilihat saking salat. Dan salat niku iso dadi apik nalika nglakoni salat niku sesuai kalian tatanan cara syarat rukune dilakoni. Nah masalah kesunahan niku satu faktor penunjang. Amrih salat awake dhewe niku bener mungguh tatanan tur iso ditampa dening Allah Ta'ala niku diantarane nglakoni syarat rukune lan nglakoni sunah. Faslun fi arkanis shalah. Sakniki tenggen masalah. Nak masalah keutamaan pun nate kula aturke masalah hadis-hadis masalah keutamaan salat. Yang pokok penting mawon apa yang harus kita ketahui ketika kita salat. Ingkang pertama dengan masalah rukun. Di antaranya nomor setunggal niat. Niat niku sukados jenengan pas ngaji zaman cilik biyen. Cara niat salat wis sholli fardhu maghribi dan seterusnya. Cuman sing perlu diperhatikan niku istilah niat niku mboten teng tutup tapi di hati. Nanti ketika ngangkat tangan lisan ngucap aneh lafaz Allah teng ati niku niat usolli, niat sholat niku sih kita cuman istilah bareng niku al-muqarrar al-urfiyah sementing cara umume wong ngoten niku diarani bareng. Makanya kenapa tim saged tenggen takbiratul ihram niku terkadang menimbulkan satu was-was. Ana wong salat takbir ora dadi-dadi. Niku mergo faktor niku dia memahami istilah wajib bareng niku seolah-olah kudu bareng greng. Padahal nggih wis pokoke cara umume wong ngono ki diarani bareng pun cukup. Nanti cara misalnya teng ati jenengan nalika lisan ngucap Allah niku teng ati pun usolli fardhol. Nah niku pun cukup ngoten. Mergo nggih sangat sulit nek awake dhewe arep barengke tenanan antarane ning ati niat usolli kali teng lisan ngucap Allah. Niku tenggen masalahnya. Terus nomor kali al-qiyam al-qudrah ngadeg kanggone wong sing mampu. Niki bedane nek salat wajib. Berdiri niku menjadi satu hal yang harus dadi rukun. Tapi nggih bagi yang mampu. Ketika nak teng salat sunah mboten. Teng salat sunah niku meskipun jenengan mampu ngadeg
ning salat mbek lungguh mboten apa. Dadi jenengan nak tarawih wonten niku nak kira-kira bar tanggal 20 hawane muales niku nak ngadeg ya kesel nak dia sawang-awangan jenengan teko kalih lungguh mboten apa. Meskipun sebenarnya mampu untuk berdiri, tapi nak teng salat wajib mboten harus berdiri. Nak mboten mampu nembe teng mriku ada tatanan. Diperbolehkan dengan duduk. Duduk pun nggih mboten angger lungguh. Teng mriku saleh mbasake lungguhe wong salat niku nggih lungguh kados tahiyat niku. Nak mboten mampu lungguh model ngoten nembe lungguh kalih selonjor. Nak mboten mampu lungguh kalih selonjor nggih turun miring. Nak mboten mampu turun miring kalih mlekat. Nak mboten mampu nglekar mboten mampu napa ngata-ngata wis pokoke sak mampune. Sing penting ada gerakan untuk mengisyaratkan bahwa dia sedang sholat. Kok seumpama mboten mampu ngobahke awake iki sing penting isyarah mboten moto. Kok seumpama mboten isyarah nggo moto wis ora mampu. Sing penting teng ati niki enten niat nglakoni sholat. Lah kenapa kok dirinci sampai segitunya? Niku negahaken bilih betapa pentingnya sholat niku. Sholat niku tetep wajib kanggone awake dhewe sebagai wong Islam sampai besok awake dhewe niku benar-benar sudah tidak bisa sholat sampai isone gur disolati. Maksudnya pun tinggal. Dadi nggih tatanan lungguh pun nggih semacam itu. Berarti nate kula aturaken bukan bermaksud untuk menyindir salah satu individu seseorang mboten. Tenggen lungguh pun teng mriku ditampa. Mboten kok lungguh-lungguh sing penting lungguh mboten. Dadi cara waniya niku kedahe nggih elek-elek panci. Cara salat lungguh model beto dingklek niku memang teng kajian fikih kadose mboten enten. Nak pancen arep lungguh ya lungguh. Kados tasyahud. Nak mboten saged mergo mboten saged ditekuk selonjor. Tapi mboten beto sarana dingklek mboten. Cuman kenapa kok nyun sewu misalnya jenengan ngertos ora elek-elek. Tenggen masalah amar ma'ruf niku tentu ada tingkatan tersendiri. Di antarane ngerti jane ning mergo arep elek-elek ora wani apa sadurunge wis paham mungkin nek dilekke mesti ora iso. Mungkin nek dilekke mesti malah nesu-nesu misalnya. Niku ya iso dadi gugure amar ma'ruf di antarane semacam itu. Maksud kula pokok poine ngenten. Tenggen salat wajib niku meskipun ada satu keringanan, ada satu rukhsah, tapi keringanan itu juga ada tatanan. Mboten njur sak karepe dhewe mboten. Bon, niku nomor kalih al-qiyam al-qudrah. Terus ingkang nomor 3 takbiratul ihram. Takbiratul ihram niku ngangkat tangan kalian ngucap Allahu Akbar. Tapi teng mriki istilah ngangkat tangan pun nggih wa fayuta'ayyanu alal qadir. Niku pun yo kanggo sing mampu. Misalnya pancen mboten mampu ngangkat tangan, wis mboten bisa ngangkat tangan. Sing penting lisan ngucap Allahu Akbar. Dan dalam ucapan itu pun harus benar. Mboten asal nyentak wah bar wis itu. Mergo teng mriku ada napa satu arti yang harus dijaga. Misalnya jenengan takbir ane lafaz Allah didawake. Allahu Akbar. Niku mboten asal. Mergo nak kenapa kok mboten asal? Teng mriku ngowahi makna. Ketika anya lafaz Allah didawake niku teng mriku menjadi kalimat tanya cara bahasa pelajaran bahasa Indonesia ngoten. Allahu Akbar. Apa to utawi Allah iku akbaru agung. Mosok napa awake dhewe takbir kok menyangsikan Gusti Allah niku Maha Agung. Akan pun ngowahi makna dan itu tidak boleh. Utawa awae pendek tapi bae lafaz akbar didawake. Niku wis
mboten asal mulai wis ngowahi mana. Allahu Akbar. Mergone niku wis ketika akbar niku kok bae enten alife, maknane wis ora gedhe meneh tapi maknane kendang. Lah mosok pangeran kendang. Niku maksudnya dalam sholat niku ada beberapa bacaan yang harus dibaca dengan benar. Oke, runtutannya sak badan ini ngeten. Jadi dengan takbir pun kalimatnya juga tur kalimatnya nggih tertentu harus Allahu Akbar, mboten asal Allahu Rahman, Allahu Rahim, mboten asal. Mergo teng mriki fala yasihu ar-Rahman Akbar. Dadi mboten asal. Lajeng wa qiraatul Fatihati lan maca Fatihah. Lan iki ingkang perlu diperhatikan. Dalam membaca Fatihah niku istilah fasih niku memang harus selama dia mampu. Mampu niku maksudnya yo cara mbiyen jaman cileke yo ngaji. Tur kadar kefasihane wong niku nggih benten-benten. Makanya kita tidak bisa menghakimi seseorang maca ora fasih. Masalahnya tingkat kefasihane wong benten-benten. Wong sing untune jek pepak karo sing wis kalong niku lho padha-padha muni shot niku lho wis seje wisan. Tapi yang penting tidak ada niatan untuk merubah huruf itu sendiri. Itu cara maca Fatihah nggih diusahakan antarane ain kali ain itu ada bedanya. Mergo ketika mboten bedane otomatis maknane berubah. Niki dengan catatan wong niki nak ngerti ini bacaan Fatihahnya tidak sah. Nak bacaan Fatihahnya tidak sah niku kudu baleni. Mboten kok nak Fatihah ora sah saknalika salate sah mboten sah terus batal mboten. Nak sing ora sah nu Fatihah baleni meneh. Misale nggih maca Fatihah mboten napa dadak dileti mboten terus-menerus. Dan dalam pembacaan pun juga diusahakan untuk minimal mboten lahan ini napa istilah lahan niku gawe dolanan niku dalam pembacaan misalnya sing kudune cendhek dirodok dawake mergo gur ngoyak lagu misale iki kena dirungokke wali-ali tak dawakne nah ngoten niku yang tidak dibenarkan semacam itu. Terus misalnya pengen ketok fasih oleh muni sampai ketok dipaksa ihdinas sirata pol nah niku padahal ketika dia memaksakan untuk memfasihkan makhraj tok tapi ada senggang antarane sira pol kan njur kaya ana lete ngoten. Padahal kan itu satu kalimat otomatis mboten enten lete lah cara. Dadi fasih pun juga sing penting secara garis besar nyun sewu kelas napa awake dhewe sing dalam pengucapan iku ya Fatihah niku pancen kabeh bocah wae apal Pak mergo pancen awake cilike mbon kulino. Apa mleh kaya awake dhewe Fatihah mesti hafal wong slametan mesti maca Fatihah. Tapi yang perlu diperhatikan itu tenggen masalah panjang pendek terus makhraj. Makane riyen nek teng pondok niku latihan maca kali latihan nulis nak guru-guru Gus Atok niku namung cukup setunggal maos Fatihah, nomor kalih maos tahiyat. Karena mboten apa kok mung loro mergo bacaan sing wajib ning nggon salat iku niku. Siji Fatihah, loro tahiyat pas tahiyat akhir. Makanya pembacaannya memang dilatih untuk baik dan benar, mboten gur baik tok. Mergo nak baik niku ngertine rumangsane nak ali-ali ini apik. Tapi kan padahal belum tentu benar. Dan itu sing harus dihati-hati ngoten niku. Terkadang seseorang terlalu memaksakan gen ketok. Piye ngono? Nah niku le nglagokke niku terkesan. Sing akhirnya malah justru merubah makna. Mergo sing jatahe ndek dadi cendak dadi dawa, sing jatahe dawa dadi cendak. Niku yang perlu diperhatikan. Nanti minimal dalam pengucapan Al-Fatihah niku nggih bener lah. Bener sing kira-kira tidak sampai merubah makna. Masalah fasih sekali lagi
kadar kefasiane wong benten-benten. Wong muni ain niku ya ana sing iso muni ain, ana sing rada iso, ana sing ora iso. Sakniki apa ya napa ya dhewe arep serta merta ana wong tuwa maca Fatihah ora cetha ndelok ora sampe Mbah salatmu ae dia tidak mungkin. Memang kemampuannya semacam mergo memang pancen jaman cilike piyambake niku pancen ora diulang ngaji wong biyen niku kadang guru kalah karo buta nak jaman biyen ora melu ngaji mergo iki faktore werna-werna lah. Pun tapi yang menjadi pokok penting dalam membaca Fatihah niki sing penting tidak sampai merubah makna. Ayat yang begini dipun dawaken wa qiraatul Fatihati wa bismillahirrahmanirrahim ayatan minha kamilatan. Dadi sempurna. Sempurna niku berarti bismillah niku nderek diwaos. Mergo termasuk ayat. Lah niki tenggen masalah membaca Fatihah pun wa yajibu aidon muwalatuha, harus terus menerus. Istilahnya antarane alhamdulillahirabbil alamin kali arrahmanirrahim niku tidak ada jeda. Sing kira-kira cara umum wong niku wis termasuk rada suwe menawa. Alhamdulillahirabbil alamin mandek nek dadak misale selilitan dadak nah ngoten niku kan. Nah niku malah bahaya. Jadi harus continue nak bosone Pak Mas Lukman. Gambarannya pripun bi ayyasila ba'da kalimatiya bi ba'din min ghairi faslin ila bi qadri tanafus. Dadi istilahnya cara mandeg niku gun mergo kok ambegan. Alhamdulillahirabbil alamin ambegan. Ar-Rahmanir-Rahim nah niku jenenge terus menerus ngoten niku wae. Tur mboten asal diselani. Fa in takhallala dzikru. Ketika maca Fatihah kok disela-selani dzikir. Sing teng mriku dzikir niku mboten enten hubungane kalih kemaslahatane salat. Bacaan Fatihah tidak sah. Napa enten dzikir sing enten kemaslahatan ingkang salah contone misale jenengan pas maca Fatihah jenengan nembe dugi iya kana butuh iya kana stain imame pun wairil maghdubi alaihim waladdallin jenengan kok nembe iya kana butuh iya kana stain niku mandeg jenengan ngamini Fatihah imam niku Fatihah mboten batal tidak termasuk napa disela-selani dzikir mboten. Sing garai Fatihah ra kanggo niku misale jenengan iya kena butuh iya kena stain enten tiyang wae jenengan yarhamukallah berarti kan diselani dikit. Lah nek ngoten niku Fatihah kudu dibaleni saking awal. Kan mboten napa-napa ndongake wong wae pas salat niku. Tapi dengan catatan mboten pas maca Fatihah. Nek pas maca Fatihah nggih batalke bacaane. Pun niki secara garis besar mawon. Wong memang napa nyun sewu nak yang kita konsumsi niku sing penting ya secara garis besar dan mungkin kita kembangkan dengan dialog utawa tanya jawab. Terus waruku ulan ruku niki kadosing pun nate kula aturi tapi mboten napa mboten enten LM misalnya imbali. Wa aqulu fardhi liqa imin qadrin ala ruku' mu'tadil firqah ayyan khaniya bihorin khinasin. Standar minimal ruku kanggene napa umume wong. Umume wong niku berarti ya cara wong niku ya rabu tur nggih mboten gadah penyakit sing kira-kira nak girukuk lara wis pokoke standare wong lah niku ayyan khania bi ghairin khinasin. Dadi cara rukuk niku minimal nalika dingkluk niki antara sirah kalih geger rata.
amrih sirah kalih gegerata, carane nalika rukuk tangan iki sing dicekeli dengkul loro. Nak jenengan nalika rukuk kok sing dicekeli sak ngisore dengkul mboten rata, tetep posisine napa kendingkluken. Lah kadang pemahaman wong ketika rukuk nu standare iki sirah kalih gegerata rumangsane nak selon dingkluk luwih utama, padahal mboten. Nanti nggon salat niku bukan berarti nak standare rata terus nak dingklukke njur luwih utama mboten. Sing luwih utama nggih sing sesuai tatanan ngoten niku. Dadi ampun terus nak jarine rukuk ki nak arep apik napa ngojeki dengkul iki berarti nak ngojeki sak ngisore dengkul luwih apik. Oh mboten. Tidak semacam itu. Terus warrafu minar ruku. Tangi saking rukuk berarti napa iktidal. Pengen iktidal pun nggih ngoten. Ngadeg sing sekira napa niku cara umume wong ngoten niku diarani ngadeg. Lah niki sering terjadi nek tenggen salat tarawih. Khususnya teng wilayah dhewe sing tarawih ini cepet. Nggih. Ketoke wae nu sregep. Wae terus. Tapi karena pemahaman ilmu ini kurang, akhirnya ketika ditinggali saking sisi hukum itu justru yang dia lakukan itu njur koyo napa nggih ora ana muspro lah mergo sesuai tatanan. Satu contoh ya, prakteknya kan. Mergo nak salate niku napa cepet nggih. Dibar rukuk mergo imame nak pas tarawih cepet. Lah ngeten iki, terus ngeten iki langsung sujud. Dapat niki wong rukuke ngeten lho gek tangi ngeten kok wis langsung sujud niki mboten diarani iktidal wong. Standar iktidal tetep ngeten, masih cepet nggih. Nanti rukuk Allahumma hamidah masih mboten muni Rabbana lakal hamd, tapi minimal berdiri dari rukuk niku. Nak gur rukuk sak men nok njur le tangi ngene terus mergo imame cepet. Imam cepet itu bukan alasan untuk kita tidak menyempurnakan gerakan sholat. Jadi standarnya tetap istilah iktidal niku tangi saking rukuk niku qaiman alal hayat allati kana 'alaiha qabla rukuhi. Jadi sesuai dengan gerakan sebelum dia rukuk. Nah, sebelum dia rukuk rukun kan ngadeg lurus. Niku bahasane teng mriki ngoten. Bahasane teng mriki qaiman alal hayat, berdiri seperti apa yang dia lakukan sebelum rukuk. Berarti kan ngadeg. Pun niku iktidal. Terus wa sujud lan sujud. Sujud marrataini fi kulli rakaatin. Sujud 2 kali setiap rakaat. Sekali lagi 2 kali. Jadi mboten nangsal sujud guru pisan tok. Setiap rakaat. Dengan sujud nggih ngoten ada hal-hal yang harus dilakukan. Terutama anggota badan sing 7. Telapak napa setunggal atau loro, telu, 4, 5, 6, 7. Tapi wong sak monten tidak hanya cukup semacam itu. Bahkan nak dengan hadis Kanjeng Nabi kathah kan dawaken. Salate niku cara terjemah hadis ngeten. Tidak dianggap salat ketika dia sujud hidungnya tidak menempel. Berarti teng mriku untuk menyempurnakan sujud irung niki kedah nempel. Yo sak pesek-peseke wong cara nempel ki irung lak yo ora terus rekoso banget mboten to. Apa yo kudu sek-sekan nggih mboten. Tapi niku meskipun anggota sujud itu secara fikih itu ada 7, tapi nempel irung itu menjadi penyempurna. Cara Kanjeng Nabi sampai lindawake ora dianggap salat wong niku nalika sujud nak irunge ora nemplek panggonan sujud. Berarti otomatis nggih meskipun pas tarawih sing sujude niku cepet niku ya kudu nempel tenan mergo bolak-balik kula nggih semerep piyambak niku mergo dengan alasan salate cepet akhirnya
le sujud niku Gur. Tutur lah. Nggih. Niku. Terus al-julus baina sajdataini, duduk di antara dua sujud. Nah, duduk di antara dua sujud itu menjadi rukun sholat. Berarti jenengan lungguh rakitang sedelok tangi saking sujud niki juga harus, meskipun itu sholat sunat. Mergo ngeten, meskipun itu sholat sunnah, ketika sudah dilakukan syarat rukunnya ini podo kali sholat wajib, meskipun status sholatnya status sholat sunnah. Jadi misalnya dengan terawih, Allahu Akbar, ngeten niki nggih, nggih kudu ngeten riyen, mboten nangsa kok Allahu Akbar ya. Padahal enten dhewe sing modele ketika terawih ngeten niku, dan itu tidak dibenarkan. Makanya kula aturaken napa cepete gerakan imam tidak bisa kita jadikan alasan untuk tidak menyempurnakan jalan sholat. Bun. Terus duduk di antara dua sujud sampun, lajeng wal julusul akhir, lungguh teng rakaat akhir, teng mriku di antarane sakbadane lungguh maos tasyahud. Nanti dua rukun yang berbeda. Nanti lungguh tahiyat akhir lungguh nggih satu rukun sendiri, maos tasyahud niku nggih satu rukun sendiri. Nanti untuk membedakan napa duduk di rakaat akhir niku napa kok mesti napa cara lungguhe niku kok di rakaat akhir tidak sama dengan di rakaat yang sebelumnya. Karena memang tenggen tasyahud akhir niku tenggen tata cara duduk pun juga semacam itu. Makanya termasuk fungsinya pangeran niki didamel apa? Di antara ini kan didamel kewadah fungsinya kan. Tapi misalnya jenengan tasyahud tahiyat akhir nggih mboten apa. Maksudnya salatnya tetap sah. Meskipun dari kesempurnaan kurang, tapi tetap sah. Jadi terus yang engkang nopo yang menjadi isu besar di wilayah kita niki kula nganoke kersane jenengan langkung gamblang nggih istilahnya, kersane mboten nimbulke rasan-rasan sing sifatnya ora apik. Dadi dengan masalah ndawake bacaan sujud niku hakikate kenapa kok sing digawe suwe gur sujud liyane ora. Di antarane ngeten. Sebenarnya niku pun nggih ada beberapa pendapat. Kanjeng Nabi saling ndowahaken luweh cedhak-cedhake menungso karo pangeran iku nalika dheweke sujud. Jadi ketika kita sujud itu yang menjadikan kita lebih dekat dengan Allah Ta'ala pas sujud niku. Pengen hadisnya ngoten niku. Makanya napa kok teng mriku njur dianjurkan untuk membaca doa-doa ketika sujud. Mergo termasuk waktu yang mustajabah kanggone awake dhewe njaluk ning pangeran nggih. Pas awake dhewe sujud niku. Mergo ketika kita sujud, kita bisa lebih dekat dengan Allah Ta'ala. Jenenge njaluk saking sing cedhak karo sing rada adoh kan mesti luwih gampang sing cedhak. Berawal dari hadis niku. Hadis sing nerangke cedhak-cedhake menungso iku nalika karo pangeran nalika dheweke sujud. Akhirnya teng mriku dianjurkan ketika sujud itu untuk membaca beberapa doa sebagaimana sudah ada dalam hadis-hadis yang Nabi. Dari pemahaman itu akhirnya wong ketika sujud niku suwi. Tapi sak monten juga ada catatan. Kanjeng Nabi pun dawahaken
cara tengen hadise nak awakmu salat niku pas jamaah gawenen seringan mungkin. Gawenen seringan mungkin niku maksudnya ya cara umume wong niku cara salat ya ora suwi. Tidak Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza shalla ahadukum linnasi falyukhaffif. Kowe nak pas salat bareng wong-wong gawenen sing enteng. Fa inna fin nasi ad-dhaif wa sakim badal hajah. Mergo jamaah sing melu makmum awakmu ki werna-werna. Ana sing ora mampu nak salate suwe. Bekah beku cara Jawane. Ana sing wong kuwi selak duwe perlu. Dadi enten sing wong melu jamaah niku bar jamaah selak arep kerja neh cara Jawane. Wa idza shalla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma syaa. Nek nak kowe salate dhewe gawe nendo sak karepmu. Iki hadis Kanjeng Nabi. Dadi napa kados sing selama ini menjadi napa isu besar di wilayah kita, imam dene ku nak salat kok sujude suwe. Berawal dari hadis niku. Cedak-cedake wong karo panjenengan niku pas sujud. Tapi meskipun semacam itu kita juga harus menggunakan hadis Kanjeng Nabi. Ngono kuwi nak pas dhewe, nak pas jamaah tetep. Bahkan tenggen hadis Kanjeng Nabi sanesen wonten mriku dipun dawuhaken. Kanjeng Nabi pas niku gadahi kepinginan aku salatku tak gawene suwe ah. Nembe gadah penggalih ngoten niku. Hadis Kanjeng Nabi inni la adkhulu shalah uridu itolataha. Aku jane pas salatmu kepengin tak gawe dawa. Fa asma'u buka asobi. Tapi sak tengah-tengah salat Kanjeng Nabi mireng ana cah cilik nangis. Fa ukhaffifu min shiddati wajdi ummi bi. Akhire salate tak gawe cepet mergo aku samar nak wong ibuke ku ndak salate ora tenang mergo krungu anake nangis. Saking hadis niki bisa kita buat dua perbandingan untuk mencapai satu keutamaan ketika kita lebih dekat dengan Allah Ta'ala ketika kita sujud dengan hadis Kanjeng Nabi yang nerangke masalah apa yang harus kita lakukan ketika kita sholat berjamaah dengan orang lain atau dengan orang banyak. Lah nak pun ngertos ngeten akhirnya minimal awake dhewe niku ora gampang gemremeng. Oh iya sekarang kono arep nggone ngomong. Ane kan yo ayo berarti ndek yo kurang bijaksana orang gunake hadis sing niku wis ngoten tok mawon. Dan untuk menyikapi wong niku kembali ke diri masing-masing. Dhewe ora iso nyikapi, Mak. Sebagai makmum ya kita bisanya cuma mengikuti. Makanya kula masalah kula aturaken. Nak kira-kira kowe ora matuk, kowe tangi sik saka sujud. Sing penting ora sah kesusu ndisi salat. Mos dibanding ngeten jenengan melu sujud suwe ning buka buku wah matuk-matuk to. Lebih baik sedina teko tangi mawon. Dinteni karo lungguh. Ampun salam riyen tapi lho nggih catatan dengan catatan. Mergo nek jenengan salam riyen status jenengan salat napa? Nggih, salat berdiri. Iku yang napa ingkang kedah kita mangertosi. Terus intinipun iki nggih sebagai awalan kita memulai kegiatan kita. Kula kinten niku ingkang saged kula aturaken sing paling penting ketika kita sholat kita jaga apa yang menjadi hal-hal sing kira-kira iso ndetekke sholat awake dhewe niku sah. Secara inti ngoten niku. Bisa kita lanjutkan mungkin dengan sesi dialog. Monggo saya kula mungkin bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.